spesial buat seluruh tamu yang sudah hadir, diucapkan selamat malam, selamat datang. Ada SQ Production. Rodok di titik ya mas. Sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo. Piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul ambis wae. Sidoarjo.